Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana fi ulumi wa amadana bi asrari amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ittasofa bil kamalati wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi ujjida bil mu'jizati wa ala alihi wa sahbihi alladzina fa'alul hasanati wa jtanabul munkarat amma ba'am. Wa yaqulul murtaji min rabbi afazzalati wa qada al-hajati Muhammadun Nawawi bin Umar qad qala taraddudu fikri fit tashihi manzumati syaikhi Zainuddin bin Ali bin Ahmad wa yafidah li kitabil masyuri bi syu'abil iman al-mu'arrabati al-muhtasarati min syu'abil imani al-farisiyati lil alamati sayyidin Nuruddin al-iji bi kasril hamzati nisbatun ila ijin baladatun bi faris. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu tawis kabih puji kulilai ketui Allah. Alladzika ittasofa persifatan sopo alladzi bil kamalati kelawan piro-piro sifat kasampurna. Alhamdulillah puji mung kagung Allah sing persifatan sifat kasampurnan. Wassalatulan rahmat takdimi Allah wassalamulan keselamatane Allah. Iku ala sayyidina muka tetep ing atase Gusti kita rupane Muhammadin ya iku Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Muga-muga selawat salam nggih tumekon nang gone Kanjeng Nabi aladikan. Engkang Kanjeng Nabi iku mang uyida. Den kuat-kuati sapa Kanjeng Nabi bil mukjizati kelawan pira-pira mukjizat. Wa ala ali lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbilan sahabate Kanjeng Nabi. Ya iku aladina wong akeh. Fa'alu kang padha nglakoni sapa aladina la hasanati ing pira-pira kebagusan. Wajitana pulan padha ngadohi sapa aladina almungkarati ing pira-pira kemungkaran. Muga-muga selawat lan salam selalu napa tumeka dhateng Kanjeng Nabi sak keluargane Kanjeng Nabi saha sak sahabat. Sahabat ingkang pundi sahabat menika fa'alul hasanati wajitana bul mungkarat. Amma ba'du anapun ing dalem sakwise kang tinutur iku mau. Fayaku lumangka dawuh sapa al-murtaji ya iku wong sing arep-arep min rabbihi saking pangerane murtaji. Setelah ini ku mau wong sing arep-arep nang gone pangerane arep-arep napa afazzalat ing pangapurane pira-pira keluputan. Wa qada al-hajati lan katekan hajat. Rupane Muhammadun yaiku Kiai Muhammad Nawawi, yaiku Muhammadun Nawawi, yaiku Kiai Muhammad Nawawi bin Umar. Qatolalan wis suwe. Qatola teman-teman wis suwe. Apa tarot dudu fikri midir-midire pikiran ingsun jerene Muhammad Nawawi. Fi tashihi mandumatin ing dalem nasihake nadumake enaten. Fi tashihi mandumati Syekh Zainuddin ing dalem nasihake nadumane Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad wa yautaib mandumah iku fi dakhili kitabihi ing dalem iku fi dakhili kitabihi ing dalem klebu kitabe Syekh Al-Mashuri kang kuncoro. Wis suwe aku kepengen naskah kitab nadzmane Syekh Zainuddin jerene sinten iki mau Muhammad Nawawi sing endi kitabe iku mang wis kuncoro bi su'abil imani yaiku kelawan jengene napa su'abul iman al-mu'arrabati kang den gawe bahasa Arab al-muhtasarati kang den ringkes min su'abil imani saking kitab su'abul iman
Al-Farisya kang bangsa Persia. Lil alamati kedue wong kang banget alime yaiku Sayyid Nuruddin. Sayyid Nuruddin Al-Iji kang bangsa Iji bikasri hamzati kelawan kasri hamzah. Iku nisbatun ya, nisbatun mbangsake ila ijin maring ijin. Iku baldatun, iku siji negara bi Faris ana ing Persia. Tak terusno wong iki muka dimah. Waya min bahril kamili. Waya utai mantumah iku min bahril kamili saking bahril kamil. Wajizauhu utawi pira-pira wazane bahril kamil iku mutafailun, yaiku lafat mutafailun. Sita marotin kelawan enam ambalan wa'ada tu abyatiha utawi wilangane piro-piro bete mandumah iku sita tun ono enam mbak isunan larong puluh wal koliputai kapra iku makbuna tun den pajingi khoban sumalam mangsyaroha sumalam mangsyaroha mongko nalikane uwe jembar apa sodri dodo engsun arotu ngarepake engsun anaktu paeng nyenton oleh sopa engsun ala ing atase mangduma sarkan ing sarah nafian khalim muga manfaati limaring ingsun wali banai wali abnai jinsi lan maring pira-pira anak jenis anak keturunan jenis ingsun miman saking wong arada kang ngarepake ya man falahan ing kabejan wazidulan nambe ingsun talatata abyatin ing telu pira-pira bed fi awaliya tak tambe nang ngene bed iki tak tambe nang ngene kawitane wazatulan nambe sapa Abdul Munim yaitu Abdul Mu'in baitan yang sabet fi akhirnya yang dalam akhirnya Abdul Mu'in nambah sabet yang akhirnya iki mau nadoman basorot mongko dati apa jumlah tul abyati yaitu jumlah bete salah dina yang telung buluh ini tak kode kebutih saya yang doyo ini saya muka dimah kan muka dimah kan wis pokok pelajaran ini di ya gitu wah sama itu lan ngarani sopok yang sun jarani kiai kumang ngarani kami atuk yan ing kami utuk yan alaman dumati ing atase alaman dumati suabil iman ing atase nadomane suabil iman was alulah nyuwun ingsun Allah ing Gusti Allah al karim kang maha mulya ayang faing entuk paring manfaat sapa Allah bi kelawan sarah biman di kelawan kemurahane Allah kanugrahane Allah wa karmilan mulyane Allah inna zuna Allah iku alama ing atase barang ya sawang ngersake ya Allah ing maqdirun iku qadirun kuasa wa bil ijabati lan kelawan nyembadani iku jadirun nyoto aminun muga-muga nyembadani penuwunan kula fakultu mongko matur ingsun alhamdulillahilladzi qad sayyara imana sahsin dasu'ab fatun tamamu gak penak iki alhamdulillah kabeh puji kulilai ketuhi Allah alhamdulillah puji kulilai mengketuhi Allah aladika ketsayaro teman-teman dati akan sapa Allah imana saksin ing imane wong suici Gusti Allah iku mang teman-teman dati anu imane wong suici ku dasyo'ab ya iku anduini piro-piro cabang fatu tam mamu mongko disempurnakake ya su'ab. Jadi Gusti Allah gawe imane wong iki mang mestine ya duwe cabang. Ai tegese unseu. Yuku lake ingsun ikrori ing pengakuan ingsun bil hamdi kelawan muji lillahi maring Allah. Muktakitan kale ngiyakinake kale nekotake anakula tanain. Maring setune sekabehane pengalem iku lillahi mung kedue Allah. Jadi aku ngeyakini utawa netepno bahwa puji kumang muk kedue Gusti Allah. Wal muradu tekang den karepake bi hadzal baiti kelan iki lah bet. Annal iman astamne iki iman. Iku dawatu ajik zain an duweni pira-pira jus. Iman iku duweni kaya dene jus-jus e. Susunan-susunan wa khisalin lan pira-pira tingkah. Sing jelas imane wong iki mang duweni jus-jus lan duweni susunan. Wa yautai ajik za. Alatik iku alatikan tajitu nambayo alati akmalal ingsani ing pira-pira amale menung sobil itsiani kelawan nekani sebab nekani biar kelawan amalul ingsan watang kusulan sudo apa amalul ingsan bitar kisein sebab ninggal suici-wici minggal saking akmal
Dadi iman iso munggah iso medun kaya-kaya didelok saka napa kadare amale wong. Sudane berarti sudane ngamal, munggah berarti nam napa tambahe amal wa amma aslul iman. Ana punute pokok asline iman iku aladzikang. Wa utai aslul iman iku atas diku napa ngestokake ambenerake. Pokok saka iman iku benerke tasdik. Dadi walaupun iman iku sendiri ana cabang-cabange nanging ana pokoke bongkote mesti kan ana. Wong ana pange kok ora ana wite. Ana pange mestine ya ana pokoke. Lah terus pokok iman iku napa nek cabange sak pirang-pirang pokoke iman iku atasdik ya iku ngiyakinake benerake fala yang kusu mongko iku ora sudo apa iman. Liana ukurana sedune tasdik iman iku launa koso kok lamun sudo. Ya nek tasdik iki gak kurang. Ya ora nek tasdik nek iman memang asli pokok iki mau adalah tasdik mongko gak kena kurang. Nek sampai kurang lakana yekti ana apa iku mau sakan iku mamang. Nek kurang berarti ragu. Jadi iman niku pokoknya mantep. Kok gak mantep berarti ragu. Nek ragu piye walayase ku gak sah opal imanu iman ma'asake sertane mamang. Jadi iman niku mang gak sah nek ana mamang. Faqauli Syu'ab bidam misini wa fathil aini wa sukunil ba'i lil wasni jam'u syu'bah bi sukunil ain. Faqauli mangko dadi dawuh ingsun. Su'ab ing lafadz su'ab niku bidam misini kelawan kawaca dumaisin su'ab sine diwaca dumma. Wa fathil aini lan kawaca fathaya ain su'ab. Wa sukunil ba'i lan sukune ba'. Sukune ba'. Lil wazni iki mang krana wazan. Jam'un jam usuk batin dadi jamake lafadz subah nek subah iku mang mufrad nek su'ab niku jamak. Bi sukunil aini kelawan sukun ain. Wa qauli ta dawuh ingsun fatu tamammu. Mongko fatu tamammu fiku fi ing dalem fatu tamammu iku dhamirun utawi dhamir. Nang nggone lafadz fatu tamammu niku iku ana ndomir rajiun sing bali li su'abi maring su'ab. Hadi buyutun hadi utawi iki iku buyutun pira-pira bed. Ming kitabil kusini saka kitabe Syekh Kusini. Ya iku mangkola badha salatina. Ya iku mangkola man wong. Kala kang ngucap sapa man. Badha salatina ing dalem maca selawat ingsun. Wa nusallimu lan maca salam ingsun li Muhammadin maring Kanjeng Nabi Muhammad wali alihi lan maring keluargane Kanjeng Nabi Muhammad wa sahabati lan sahabate Nabi Muhammad. Madaro selagine isih mubeng apa samsun srengenge fis sama ing dalem langit wa anjumulan pira-pira lintang. Ayo dirisalatu an bayatun makhudun min kitab Syekh satruse. Ayo tegese dirisalatu utawi kirisalah. Iku abiyatun piro-piro bet makhudatun kang den alap min kitab Syekh ya min kitab Syekh Zainuddin yaiku saking kitab Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i Al-Kusini Al-Fanani Al-Maliyabari walidzalika lan krana mengkono-mengkono makhud min kitab Syekh karena ana apa adaduma wilangane barang fil abyati ing dalem piro-piro bet mitlama iku mitlama padane barang finnatari ing dalem mengkono-mengkono finnatari ing dalem nafas faqul kusini bidamil kafi wa sukunil wawi wa kasri sini wa nuni a inna sahiba dirisalati ulita fi kusen satruse faqul kusini mongko utawi dawu al kusini ku bidamil kafi kafi kusini diwaca dhamma. Wa sukunil wawi lan sukune wawu wa kasri sina lan kasri sin wa nuni lan nun ae tegese ngeten. Kenapa kok diwaca inna sahiba hadiri salati sak temene. Wong sing nganduweni iki risalah iku lidaden lairake fi kusin ing dalem negara kusin. Negara kusin iku dimin mudunin yaiku saking pira-pira mim mudunin maliabar. Saking pira-pira kutane maliabar ora maliabara lho nggih maliabar.
Ba'da tulu isamsi yang dalam sakwisi munculnya serengenge. Min yaumil khamis soko dino khamis atani kang kaping pindo atani asaro kang kaping rolas. Dadi sakwisi niki mang dilairno dino khamis tanggal rolas. Kaya abah ngene. Dino khamis tanggal rolas. Min jari Sakban soko wulan sak Sakban iku napa ru ruah apa nih sana, nampun? Sanatas nata ini, wasap ina, wasama ni miatin. Yo, aku eng tahun wolong atas pitung loluru. Wana kolaulan mindah. Sok ibu adiri salah, seng dua kita pergi mang. Sopo amu upamane, pamane saya Husain. Al Qadi, yo aku Qadi Zainuddin ibnu Ahmad ila Fanan. Maring Fanan wawah kali utawi iku mau. Sing duweni kitab imang iku sogirun isa cilik. Walaulan iku kedue Syekh Fanan iku mang muson nafatun duweni karangan sak pirang-pirang kathirotun duweni muson nafatun duweni pira-pira karangan kathirotun kang akeh kahidayatil adkia. Ayo kitab hidayatil adkia iki karangane napa Syekh Husin. Wa Tuhfatul Ahya, kitab Tuhfatul Ahya, wa Irsyadil Qasidin, termasuk kitab Irsyadil Qasidin, Fiktisori Minhajil Abidin, ing dalam ringkesem kitab Minhajil Abidin lil Ghazali maring Imam Ghazali. Terus saya ngun ya. Saya mampu mukadimah nih. Wa qawli man qala atfu bayanin wa makulul qawliha wal abyad alati ba'da dikri sholati wa salami ala man dhukira wa qawli utai dawu ingsun man ing lafad mangkola niku waw mangkola lafad dawu mangkola imang iku atfu bayan ya iku atau bayan wa makulul qawli utawi makolal makulul qawl wa utai makulul qawl iku alabyadu pira-pira abyad bed alatika ba'da dikri sulati yang dalam sawise nutur sulawat wa salam lan salam alaman ing atase wong dukira kang den tutur ya man qala dawu sapa nadzim mugi nadzim imanuna bitun wa ainun subatun yastakmilan ha ahlu fatlin ya'dumu imanuna utawi iman kingsun iku bitun pitu wa ainun lan pitung puluh. Apane subatan ya iku cabangnya. Iman kita itu mempunyai cabang 77. Kok akeh men yastak milan ha? Kang milang-milang nyampurna ake ha yang pitung puluh apa ahlu fadlin ya iku ahli keutama. Ya dumu kang agung ya ahlu fadlin. Yakni, tegese ngaten. Anal kisolas dune pira-pira tingkah al-mutafari atas. Kang ngepang. Anil imani saking iman iku sabun pitu wasab unalan pitung puluh kama kola kama kok dini barang kola kang dawu imas apa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebagaimana yang telah didawukan kanjeng Nabi al imanu bitun wasab unas subatan fa abdoluhuma qawlu la ilaha illallah wa tnaha imatatul ada anit tariki wal hayau subatu minal iman. Kama sebagaimana qala ingkang sampun dawuh ing mas sapa Nabi Junjing Nabi sallallahu alaihi wasallam al imanu utawi iman. Iman iku bitun pitu wa sabuna lan pitung kula. Iman iku ana pitung puluh apane subatan ya iku pange, cawange, cabange. Iman iku duweni pang akeh 77 fa afdaluha. Dari kesekian pang iku mang sing luwe utama-utamane iku utama-utamane mang iku qaulu la ilaha illallah ya iku ucapan la ilaha illallah. Sing luwe utama dari 77 iku mang adalah kalimah la ilaha illallah. Lah wa adnaha utawi pang sing paling rendah saka cabange iman iku imatatul adza. Ya iku nyingkirake reget. Anitori iki saking dalan aja malah dalan mbok reget tinggi. Mergo setengah saking
cabang iman yaiku mbok reget ana dalan jere Risna. Aku mbok reget kok dalan iki tak buak kok. De. Ya terus tak pindah ning dalan liyane. Ya padha ae nggih. Amalah mbok kesangir ri bareng niku mboten angsal wong dalan kok mbok kei ri mbok kei reget. Setengah saking lemah iki mang yaiku mbok reget saka dalan wal khayaulan utawi isin. Iku mang termasuk subbatun utai cabang minal imani saking iman. Dadi mbok reget ning dalan termasuk awak iki mang duwe isin dep iki mang setengah saking cabange iman. Wa qulu nadzim imanuna ay furu'u imanina. Wa qulu nadzim utai dawe iki nadzim imanuna utawi iman kita ay furu'i imanina tegese napa cabange iman ki. Kita wakululan dawe nantin iku bid'un lafad bid'un bikasril baik kelawan kawakoso kasreba wafat khialan fatkaiba wa maknau artinya nopo indal kholil mungguin kia kholil iku sab'un pitu wawaw ta'is pitu almuro tukang denkar pake una ing dalem kene wakulu utai dawe nantim lah ketemune piye kok butu ae kok iso metu pitu wainun kok pitung pulo ngeten larane wakulu utai dawe nantim wainun lafat ainun maknahu maknane lafat ainun wasab unaiku pitung pulo lo ngainun kok maknane iso pitung pulo iku ceritane piye liannal ainas dunia ain iku bisab ina kelawan lafat sab in pitung pu ain niku artine nek cara itung huruf itung nggih huruf nek mbiyen iki angka ana sing nganggo kode huruf maksude ngoten nggih dadi dengan ain berarti artine napa 70 kama kok dene kama annal hamzata kaya sak temene kaya dene barang kama kaya kama annal hamzata kaya setune hamzah biwakidin kelawan nganggo makna angka siji hamzah nganggo makna angka siji wal ya alan ya Al-Musannata kang den titik loro tahta ing dalem sang isore bi asrotin kelawan sang isore 10 wal kafalan kaf bimi atin kelawan nganggo arti 100 wal gwenolan kuin al-mu'jamata kang den titik siji bi alfin kelawan nganggo maknane 1000 wakolo utawi dawe nadim subbatan lafat subbatan iku mang suben dena sopake ala tamyisi mergo ing atasin netepi dadi tamyis. Lah iku mau bit usine niku mau nganggo hitungan Abu Jadun niku lho nggih. Alif pira siji, bak loro, yang Abu Jam jim telu Abu Jadun abasune kok. Wa qalu ta dawe nanti yastakmilan ya. Ing lafat yastakmilan nabi nune taukid kelawan nun taukid. Yastakmilan. Istakmala yastakmilu yastakmilan ha nggih. Lafat ya stakmilan ya binuni taukit kelawan nganggo nun taukit al-khafifati kang enteng. Nun taukit sing enteng napa disukun. Wasin utawi sin lil adi. Iku lil adi krono ngitung awulit tolibi. Utawa krono murih. Wahua utawi iku fi'lun fi'il mudhari'un. Ya stakmilun iku fi'lun mudhari'. Wa fa'il utawi fa'ile ya stakmilan haniku kaulu dawe al-nazim. Fa'ile nggih kauluhu niku kauluhu dawe ahlu fadlin bi hadfi tanwini lil wazni ahlu fadlin lafat naten wa fa'il utai fa'ile yastakmiluna iku kauluhu dawe kiai nadim iku lafat ahlu fadlin bi hadfi tanwini kelawan buang tanwin lil wazni maring iku lil wazni krono wazan wal makna utawi artine nadzam annal fudula astune pira-pira wong sing utama iku ya uduna padha milang-milang sapa alul fudula utawa fudula hadhihi sapaing iki lah pitu wasapina lan 70 tengse 70 pitu mukmae mukmilatan kang nyempurnake lin nafsi maring awak-awakan di anau kono astune kelakuan iku ya suluhu bagus biasa sebab hadhihi sap apa umurut dunia ya iku perkara ning donya wayak sunu lan bagus biya sebab badi sab apa umur akhirat ya sebab cabang 77 iku mang dadi ketok bagus urusan donya
yoga dadi ketok bagus urusan akhirat. Wayat lupun lan podo golek sapa ahli kautaman. Kamala ing sampurnane iki lah pitung kula pitu kama kala kama kodene barang kala kang ngendika sapa Nadzim Kiai Nadzim.